Kumat. Berarti apa nentu? Saya bukan kemis-kemis. Nglintih mbako masih rasane padha wae, sing penting metu beluke. Iki Wadine jenenge pengiritan. pengiritan. Iya. Lah rokok dadi ya enak ya. Ya enak tapi beluke padha. Oh, beli padha, rasane beda. Rasane beda. Heeh. Nah. Lho, disemut ra no? Oh iya, ngerokok iki. Hmm. Oh iya, iki ahli hisab jenenge. Hmm.